Rek ta reviewno omahe Sultan rek yo, tapi tenang ae regone rek yo merakyat. Lah iki posisi nih luas keseluruhan 298 meter persegi rek yo. Lokasi ini di Jalan Raya Lingkar Timur Sidoarjo rek yo. Ngarepe Kodim iki lho rek. Lah terus omahe iki posisi nih nah, omahe Sultan temen iki rek yo. Kamare ono songo, kamar mandine ono 7 rek yo. Wis delon posisi nih lho, apik rek yo. Wis langsung full marmer, regone murah rek yo. Delon video iki sampai mari, engko tak sepilno regone kari-kari rek yo. Full marmer, wis dilengkapi nggon karaoke. Lah yo, wis ayo cak langsung cak. Lho, delon rek yo. Omahe wis pager kene iki kaca ngene iki rek yo. Wis ono kasibuhe, wis kena gawe cangkruan, wis pokoknya paket komplit, kena gawe bercocok-cocok tanam. Wong sampean lek pensiun omah nang kene iki enak rek yo. Lah terus nang kene iki wis ono iku ruang tamu. Lah wis gawe rapat ta meeting ngono wis aturan dhewe rek yo. Lah iki karpote rek yo. Lah nang ngisor iki karpot. Lah terus ono kamar ART wis ngene iki rek yo. Hah? Wis iki garasi yo, garasi ini wis gak kudanan, wis iki gak free sak mobil ya rek. Tuh, delon. Wis kitchen set, iki ono kamar ART. Nang ngisor iki ono kamare ono piro yo? Ono 4 rek yo. Engko nang ndukur ono 5. Wis langsung saiki cak. Munggah rek gak suwe-suwe. Loh, delon. Full marmer rek yo. Ngene iki jenenge marmer. Loh. Full marmer sik tak bukae. Loh, assalamualaikum. Nah, rek yo, ruang tamu nih super gede. Yo, wis sampean nyeluk wong rong kampung nang kene iku rek yo 3 lantai iki sampai mendukur kono. Wis saya cak langsung cak. Lah, kene iki langsung ono dapur, ruang makan, terus nang kono iku ono taman rek yo, area taman nang kono iku. Sampean pengen apa? Terus nang kono iku ono garasi samping, ono taman. Sampean pengen nanam pohon tau apa. Lah iki kamar pertama rek yo, sepurone privasi gak iso dibuka rek yo. Terus nang kono iku yo kamar yo privasi. Lah iki dapure. Wis langsung cak yo, munggah mendukur gak suwe-suwe cak. Lah nang kono iku ono nggon menuju karpot rek yo. Nah, saiki langsung dek gini cak. Kene nggone kulkas tau apa wis penaturun dhewe rek yo. Iku mau tembus garasi. Lah saiki munggah mendukur. Loh, delon rek yo, full marmer. Kene iki stainless asli rek yo. Iki kamar kedua e. Lah, setiap kamar iki sono kamar mandine rek yo. Loh, iki kamar pertama. Loh, kamare wis ono kamar mandine, ono kamar mandi. Nah, terus langsung kok iki cak kari cak. Lah, langsung nang kene iki ono ruang tamu tuh orang keluarga rek yo. Iki kamar mandi. Ya, iki kamar mbu kepiro iku. Lah terus nang kene iki kamar yo rek yo. Nah, iki yo kamar. Oke, totale kamare ono 9 rek yo. Full kamar mandi dalam, ya. Nah, terus nang kene iki jak ono nggon rek yo. Wis kan aturan dhewe kene gawe gudang tau apa. Iki munggah gawe jemuran rek yo. Ah, jemuran, area jemuran. Saiki langsung munggah nang kene cak, balik maneh ae. Nang lantai 3 rek yo. Nah, iki lantai ketiga e. Nah, iki lantai ketiga iki rek yo. Ono area nggon wis mben alih fungsino. Iki biyen tempatnya karaoke rek yo. Nongkrong-nongkrong karaoke kene gawe tempat gym. Wis tempat apa sing enak wis anu terus. Terus nang kene iki ono kamar. Lah, yo menuju area balkon gini rek yo. Nah, gini cak. Nah, ini balkon rek yo. Loh, ono balkon langsung jalan raya kono iku yo. Omai. Nah, omai iki regane murah rek yo. Iki khusus gawe wong-wong sing duwe dhuwit tok yo tuku omah iki. Iki lokasine ndek Sidoarjo, Jalan Lingkar Timur, depete ngarepe Kodim kono iki yo.
omah iki dibanderol cuma 5 M setengah, masih bisa nego. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya sampean pengen survei lokasi, langsung japri nomor sing ono deskripsi rek yo, nomor wonge langsung. Nah, perumahan dikit ya. Lajola Sidoarjo rek yo. Wis hah? Depan Kodim. Wis ngono ae rek yo, info teko aku lek sampean minat langsung hubungi nomor wonge ae yo. Tak tulis di deskripsi. Wis, assalamualaikum, bye.